mulai niki bagi. Jadi lek cara kula wis kangelan bagi. Paling tidak arek niku didorong untuk berjamaah. Muga-muga oleh barokah waladolin. Amin niki lho Pak. Niki sapa ae kenek, Pak? Sampeyan bayang lho nggih. Ngeculno anak kaya apa ketar ketiri. Wong Nabi Yusuf mawon nggih, coba Nabi Yusuf. Nabi Yusuf niku falamma balagha asyuddahu atainahu hukma wa ilma. Nalika Nabi Yusuf iku sampai pada kondisi asyuddahu. Top-tope fisik, Pak. Umur pira lek cara wong sak niki, Pak? Ganteng-gantenge gampang wong kepencet umur pira? 28. Ya wes 28. Ketuwen lah. Selawe wes selawe. Anjene Nabi Yusuf jaman niku umure dawa-dawa, Pak. Saiki kematen, Pak, 28. Nggih, selawe mawon nih, selawe. Ngawaneng kok cadil. Nggih. Iku selawe, Pak, nggih. Gantenge. Terus duwe ilmu, nggih. Ilmu syariatin duwe, ilmu hikmahin duwe, fisike ganteng, Pak. Pun akhire jenenge Yujulaika, Pak nggih. Langsung diceluk ya waqalat haitalak rene tak takon cara sapa ya? Sapa ya? Pak Noe wis gawe cetuk gak nesuan lho Pak Noe. Sampeyan nek diawiare ayo ya apa cara? Haitalak rene lho. Melayu apa apa mundur kira-kira isin karo anu gigi ya ya hai talak rinio kira-kira lek sebagai manusia ya podo Pak nggih jane podo Pak diceluk karo nggih bidadari istana Dewi Zulaikha bojone perdana menteri. Perdana menteri gak iso anu Pak nggih gak iso anu ngono ya nggih gak iso anu ya akeh lho Pak wong gawan ganteng gak iso anu iku akeh. Oke. Mergo kakean anu. Ya kakean anu. Ya. Wes ngono ae. Gak iso anu mergo kakean anu. Ngono wes. Wes cukup gak guyon tapi temenan iki Pak. Nggih Pak. Kadang gong wayahe anu wes. Anu-anu. Nggih kadang ya Pak. Iku jenenge iso gak iso anu ngarep iki ya. Arek nom-nom kudu diomongi Pak. Gak oleh anu-anu, gak arek no wayahe anu. Gak iso anu. Ana ge arek nom-nom kudu diomongi. Lek jek enom aja anu-anu. Kuatire jange lek wayahe rabi wayahe anu gak iso anu-anu. Ah wis ngoten mawon nggih. Iku jenenge man istajala sayan qabla awani ukiba bikhir bikhir manih Pak nggih. Pun diceluk Pak karo Dewi Zulaikha nggih. Diceluk Pak hai talak sebagai wong lanang padha Pak. Id hammat bihi wa hamma biha. Sampe lek ningali teng surat Yusuf nggih, Dewi Zulaikha ya kepingin nanggone Nabi Yusuf. Sopo sing gak kepingin roh gedang goreng enak. Monggo nih jebangan Pak nggih. Wa hamma biha. Wa hamma biha. Nabi Yusuf sopo sing gak kepingin ote-ote enak. Yo padha niki nafsu padha Pak. Sebagai manusia digenahno Pak. Padha. No Al-Qur'an id hammat bihi wa hamma biha. Tapi sing luar biasa niki Pak. No surat Yusuf nggih, laura an roa burhanallah. Seumpama Nabi Yusuf gak oleh tondo-tondo keagungane Gusti Allah. Jawabe laun niku dibuang Pak. Mesti Nabi Yusuf jima. Seumpama gak oleh tondo-tondo keagungannya Gusti Allah. Wes maklum krono saat niku koyok-koyok dipetuki bapake. Jadi kadang di saat kritis ya arek enom itu niku lho Pak. Arek enom pokoknya sregep ibadah jamaah saat terus saat-saat kritis itu pasti ada. Kadang sing wis ngeten niku hitung-hitungan syariat mboten nutun Pak. Iki wis apa jari pertolongane Gusti Allah. Wis kate maju ngene ya Pak. Ketok bapake koyo ngomong. Sup kon niku calone wong gedhe. Mosok kon katene rutuh jatuh gara-gara ote-ote. Pun mari ngono Pak nggih. Langsung belayu, lawang dibuka. Lah Dewi Zulaikha wis kadung kebelet ya Bapak. Digawandoli Pak.
Kalau baca yo piye bahasa meneng ngene. Belayu apa? Apa nang ndi kira-kira? Ayo, kira-kira piye? Lah, karena eling didikane wong tuwane, Pak nggih, dijak jamaah, dijak ngaji, dijak ibadah di saat sing kritis mesti enek pertolongane Gusti, Gusti Allah. Lah niki sing kita arep-arep niki gak mungkin, Pak. Kita ngawasi anak niku 24 jam. Tapi tanamaken ibadah-ibadah. Lek niku wau jamaah lho Pak, enek donga sing dijamin mustajaban niku. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Kok amine imam karo amine makmum bareng dibarengi karo amine malaikat, lek dibarengi karo amine malaikat, insyaallah diijabah karo Gusti, Gusti Allah. Mulai niki jane penting Pak nggih. Dadi mbuh ye apa ae misale Mas yo arek niku wake dulinan HP Pak nggih. Diapa-apakno arek niku cik manut karo wong tu wong tuwa. Diapa-apakno niku lho Pak nggih. Kari kanthi pendekatane mawon ingkang sae. Wis saya didekek iki HP-ne ayah. Ayo jamaah, jamaah. Maksimal nggih kok mari jamaah kok silien neh. Misalnya ngoten lak royokan lah Pak nggih, cilik-cilik ya. Lek sing gedhe wis njaluk dhewe-dhewe, Pak. Nggih, njaluk dhewe-dhewe. Engko lek sak jam wis dikekno ayah mah maneh dolen. Misalnya ngono Pak nggih ya. Lah iku lek wis gedhe ya padha, Pak. Tantangane luar biasa, enek titik-titik tertentu sing berbahaya. Secara zahir mungkin kita tidak ngatasi, tapi lek enek pesen nanggone Gusti Allah, ihdinas siratal mustaqim, muga-muga putra nalikane kondisi-kondisi sing kritis pas saat nikulah oleh pertolongane Gusti, Gusti Allah. Lah niku jaga napa nggih, gak kejungkel nemen. Nggih ngoten niku di antara hikmahe salat berjamaah. Nggih ngaten pengantar dalu menika nggih, nah wonten sing ditanggletaken nyumanggaaken Pak nggih 10 menit Pak nggih. Ah ngoten nggih.